Mas sinten Mas? Asmine Mas? Ngarpani. Ngarpani. Daleme Dororjo. Dororjo ya. Sedinten anan pinten kilo Mas daging? Ewa hau. Ewa hau, sumpah. Ya ewa, Pak. Iya. 30 kilo. Masya Allah, oke. Dan kita kira kasih lah pertandingan awal. Kiriman malo. Mangga kiriman. Makasih ya. Ih, monggo Mas. Nggih. Ya, kata. Aku kosongan, ya, yang gue lorong. Ya aku bisa, aku bakal. Bon, betul nama-nama, Rian Mamon. Gue kafe telur, aku siji. Orang anggu. Peronan. Lima kayak mana? Gue mercon apa yang biasa? Gue mercon lah. Pedes banget apa sih? Pedes, pedes. Seng dua. Seng dua, eh orang pakai iku kan? Apa? Kecap? Ya, biasa ya, kecap kok. Nah, dua. Sing loro ra nganggo sambel ra nganggo saos ra nganggo kecap tok. Ya tak ge gak iki. Amun kuwatir Bu. Iya. Iya. Ngasih ra kamot pas iki. Seneng wae iki lho. Sing eta pira Bu? Setunggal. Sing biasa sing mboten nganggo saos sambel mek kecap tok sok kalih. Mboten usah jumbu mercon ya Bu. Nggih merconan. Nah, cengkriki lokasine pokoknya Pasar Tayu Gapura Desa Sambiroto niku langsung ning kene wae. Ketara Bu sing jumbu mercon ku jumbune satu ya Bu. Nek cilikane akeh walian. Piye Mas Bro? Beriki Mas Bro. Rica-rica 5.000. Kuahe 5.000. Satu-satu. Rica-rica sejauh apa, Mas? Rica-rica tanpa kuah. Tanpa kuah. Sausnya ini. Ini. Ya, aku berarti gak pakai kuah, tapi gak apa? Gak apa gini?